dhewe. Iya. Jangan lupa yang di belakang kakak bukan HP. Jangan lupa ditutup campur sari Sri CCX channelnya ya. Niki lagi leh Pak Buge streaming campur sari Sri CCX. Oke. Terima kasih juga yang sudah hadir ya, buat Mas Benny juga ditunggu ya. Asik. Gerak. Iya iya multimedia. Saiki. Rara jenggrang kowe pancen ayu tenan. Ora kalayan aku nandang kasmaran. Waspadakno prajuritmu kalabaran. Mula kowe dadi wanita boyongan. Coba panjang kuwi aja Tobat-tobat kowe warita keparat. Ora ngerti yen Bandung wanake jagat. Putra Ratu Prabu Kenggeng Kamarmaya duwe ati sekti Bondowasa. Rara jenggrang manuta sun pun garwa. ya Bandung aku tebet kono Candi Sewu sawangi kudu dadi Ya jenggrang anyuwunmu tak turuti. digoyang
Padha ngunjuk kopi jahe. You